Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi asma'in wa salaman tasliman kasiroh amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para ulama, pangarsa agami ingkang kepareng rawuh, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Ustadz, Ibu Ustadzah, sedaya menika dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bini sepuh, adi sepuh, kasepuhan ingkang dahat kinabekten, linanggung Bapak Lurah Sepuh, kekalihipun ingkang kepareng rawuh, Mbah Wanti, Mbah Gondo, Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, keluarga ageng mudha laras ingkang kinurmatan, anak-anak kula karang taruna mudha-mudhi ingkang kula tersenani kula banggaaken, linanggung keluarga ageng Bapak Jaimin, Ibu Siti ingkang hamengking gati, khususon kagem anak Mas Temanten Sarimbit, Mas Rohamat Rohimin, Dik Sofianti ingkang kebak ing kabagyan sori daning pangeran. Muslimin muslimat rahimakumullah, dalu tasyakuran wali matul urus ngunduh temanten ikan diponadani keluarga ageng Bapak Jaimin, Ibu Siti, awit putra kinasih saking panjenenganipun ingkang sesilih Mas Rohmat Rohimin sampun kaleksanan boyong putri tebih saking Jeporo, Dik Sofianti putra saking Bapak Sumarno, Ibu Kartina. Ing wekdal menika monggo kapurwakan kawangsulan malih kita ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, awit senugrahipun ngantos dalu menika kita tasih pinaringan kesehatan kebagas warasan, nadyan to hawanipun asrep awit jawah ngriwis, nanging ketang tresna kita sami kalian keluarga ageng Bapak Jaimin, Ibu Siti, ing dalem nika kita saged nuhoni menggah menapa ingkang dados atur undanganipun. Kita sowan kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang menika Bapak Ibu, monggo menggah syukur kita sami dalu nika sesarengan kita ketingalaken kanthi wasilah wausan hamdalah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mugi kenikmatan kanugrahan paringipun Allah ingkang sampun kita tampi saestu mbekta dhateng kabegjan kamulyan gesang kita sami wiwit ngalam donya langkung-langkung benjang wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Jangkeping kaping kalih wausan sholawat salam bikauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo Bapak Ibu ditambahi tresnane karo Gusti Kanjeng Nabi. Mergo tresno bakal nuwuhke kekuatan. Tresno karo tangga, tresno karo dulur, tresno keluarga. Masya Allah. Ora iso dinalar, ora iso diakal nalikane tresno wis manggon ning wong. Mula agama Islam sing dadi keyakinane dhewe ditindakke nderek tindak lampahi Gusti Kanjeng Nabi. Mugi saestu kacathet kadhaku kita dados umatipun linangkung panyuwun pandonga kita rinten kelawan dalu. Mugia benjang dinten kiamat kita sami kalebetna gulunganipun tiang ingkang pikantuk syafaat saking Gusti Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Pini sepuh para rawuh Bapak Ibu ingkang kinurmatan wosing gatin dalu niki saestu Bapak Jaimin Ibu Siti nyuwun tambah donga pamuji panjenengan kanthi ikhlas sing manah tumanduk dateng anak mas temanten carimbit. Bismillah nggo bareng-bareng didongake temanteni mugi keberkahan tansah nyartani temanten carimbit. Mugi ridhanipun Gusti Allah tansah rumentah dateng temanten carimbit. Mugi keluarga ingkang kabangun mas rahmat rahimin ahli madya di Sofianti saestu dados keluarga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan tambah talening tresna, wujud putra putri ingkang solih lan solikah. Genyo makaryo mas rahmat di Sofianti mugi Allah paring kelancaran, Allah paring kanugrahan rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang berkah, tambah ngibadahipun dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Amin. Monggo keluarga ageng modho laras sing bagian ngudang manten Dik Karwati ya nduk mangkudang anake mangdonga nggih anak muga-muga dongane jenengan bengi iki mandi Mas Rahmat Dik Sofianti muga-muga pinaringan keberkahan saking Allah ya Dik.